Langsung ana kene ijolan dit langsung ana. Pelitera omong. Ya ben. Ora ana di kene nyuwara kok terus ming diteruske. Obama terus kono ming mundut ta. Mundut sakarmu ora sakarmu. Tapi sing mundut malah dalange no. Rukmi. Kene bali 50. Tartemtu. Yo. Tak tuh. Nah, kilong 50 meneh. Hari 200. Wes pen wae, pen ngono. Ha iya. Bawa nganti rampung, cepet. Iya, iya. Ya, mbek wis. Kuwi sing ngomong lho. Iya, cepet. Saka ngarep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa Saka ngerti. ngarep ning ya. Ngapa? Le bawa. Ora sudi. Lah, Aku ngaku dalange kok. Aku seneng saka mburi kok kan saka ngarep.